Kasuwun hamratitisaken menggah tata cara upacara panggih penganten. Nggindira lumaksana panggih ngrisang penganten kekalih Nut Gagrag Surakarta Hadiningrat. Panggihing risang pinahargya temanten kekalih Nut Gagrag Surakarta Hadiningrat Yen Cinandra kang kadya cantaka munya ing warih. Reti demermanem datanana sabawaning walang salisik gegodhongan datan poibah samirana datan po lumampah. Lon-lonan ginira ngeling gongsa lokananta munya hangarangin hamba bar ketawang denda gedhe. Yasan dalem panembahan Senopati Ngalagaya Mataram sepisan ingkang hamimbuhi tata cara upacara panggih penganten kang pindhawaken kanthi tata cara upacara balangan gantal. Gantal dumadi saking suruh kang matemu rasi linindingan wenang lawe yen ginigit padha rasane. Gantal kang asebut nama gondang kasih so gondang tutur. Mugi tansah pikantuwa sing Gusti Kang Maha Agung jinurung saha netepi rebaremaning gesang. Purna lampahing tata cara upacara balangan gantal tumuli badhe ngadani pang rengga busana Ibu Juru Sembaka maring ana kidung. Puja puji japa mantra mengareng-areng mring ngarsa temanten kekalih. Mugi tansah dados keluarga kang bagya mulya hayom-hayom tentrem mari pala jinawi. Ingkang kamangke tumuli risang temanten putri badhe anjengku wonten ngarsa dalem king garwa. Hangaturaken sembah sungkem mabektenira risang temanten putri katur dumateng sang guru laki. Ingkang kamangke ginira lumaksana risang temanten kakung kang badhe hamidak tidan. Kang sadaya mangajam mugi tansah pikantuwa wahyu judo kang sejati. Yaiku golek kang bisa tata jalma turun kang soleh lan solehah. Ginira lumaksana ingkang kamangke kanthi tata cara upacara wiji dadi tumuli badhe ngadani tata cara upacara ambah sampeyan dalem king garwa ngagem Sekar Pancawarna mawar melati miwah kenanga. Sedaya kang pangajab mugi tansah ngambar-ambar arum gandanya ngambar-ambar arum tindaknya kang lelumban wonten ing madyaning alam bebrayan agung. Purna hanglat matata cara upacara anupada tumuli badhe ngadani tata cara upacara junjung derajat ya pradak sina. Apa ta werdine apa ta maknane tata cara junjung derajat ya pradak sina? Nuninjiri sang temanten kakung badhe junjung derajatipun king garwa. Ingkang tumuli risang temanten putri badhe lon-lonan lumampah nengenaken king garwa. Ingkang kamangke tumuli badhe ngadani tata cara upacara Sindra Binayang. Ingkang kadanan dening keluarga Agung Bapa Ketut mirantosi Ibu Maryanti. Ingkang kamangke kakandhi lon-lonan ginira lumaksana tata cara upacara Slindur Binayang kakanthi laras maya candrani.
Lamat-lamat ginira lumaksana ketawang laras moyo yen to lampun Cinandra ngadani tata cara upacara slindur binayang nulinji panjenengan Bapa Ketut Wirantasa Ibu Maryanti badhe nyingkawi slindur katur dumateng para putra lan putrinipun hangagem slindur kang awarna gula klapa rega lan setaya abang lan putih sedaya kang mangajaming ngarsa sung tulodo ing madya mangun karsa ya tuturi handayani ingkang kamangke ginirul lumangsana geng Rama dados tulodo penganten kang abadhe mangun bali wisma king ibu tuturi handayani maring ana donga pepuji mring temanten kekali kang nembe mangun bali wisma kakandilon-lonan tumuju wonten ing madyaning sasana rinengga tumuli sang temanten kekali badhe katanem jero ingkang nglajengaken badhe nami rawuhipun warga Pisang Sutrisna mangkono pangudas maraning driya kang kawijiling lisan suwuking ketawang laras moyo lulus nirbaya nirwikara menggah lampahing tata cara upacara panggih penganten Gagrag Surakarta adiningrat tumuli tata cara upacara salajengipun